Sabdane mukmin anu teng syariat samsihin lisani halus ngendikane kasih mulia
Wino nduk winong ana dawuh apa yo Pahyong yo sadurunge matur sakake kuwi dhisik ora ana pemanis sing ukur kanggo miwiti pakaryan kang luhur apa wae yo mung kajaba ngagungake asmane Gusti Kang Murbeng Gesang nduk kang wis kepareng-pareng rahmat lan hidayah marang kita. Katitik wektu iki bisa ngempal ana ing aula pendopo DPC PDI Perjuangan Sragen lho. Iya. Iki dalam rangka apa yun? Iki werna dadi siji. Bemiki akuan kowe katimbalan dening Ketua DPC PDI Perjuangan Sragen beliau Mas Untung Wibowo Sukwati lan Mbak Wulan Purnamasari Magister Ilmu Komunikasi selaku anggota DPRD Provinsi Jawa Tengah. Lumantar bapakmu ya kuwi Bapak Suparno Sarjana Hukum selaku Ketua DPRD Kabupaten Sragen ingkang wigati ya kuwi mengeti hari ulang tahun Partai PDI Perjuangan yaitu 53 tahun lho. Lan uga pengetan ambawarsa Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri kang kaping 79 nggih. Nggih yo. Nduk anakku pripun yo. DPC PDI Perjuangan Sragen ora kok duweni niat eksklusif babar pisan kuwi ora kok nduk. Nggih yo. Apa sebab PDI Perjuangan tresna marang budaya wayang kulit yo. Tak kandhani yo nduk. Wayang mono kajaba mujudake bagian budayane bangsa Indonesia. kopi Ya kanthi mundhut karakter makna filosofi. Wayang uga kena kanggo pengilon tuntunan lan simbolisasi ingkang tumuju marang marganing kautaman. Khususnya kanggo insan keluarga DPC PDI Perjuangan Sragen iki lan marambah kanggo masyarakat Sragen ngono nduk sing dikersakne Mbak Wulan lan Mas Bowo. Semono ya kawigatene beliau sumarambah brayat agung PDIP Sragen anggone urip marang kesenian wayang kulit. Iya nduk, sebab kuwi wis pancen dadi fundamene kok nduk. Mula ora aneh lan ora mokal kaya mengkene agung lan wibawane para kader PDIP nek wis greget gumreget cancut tali wanda tansah nyetakake guyub rupane ana ing bumi Sukawati. Inilah tonggak sejarah di Kabupaten Sragen. Tepuk tangan DPC PDI Perjuangan. Iya. Uga aku nyuwun pangestu muga-muga sedaya visi misine para pejabat anggone ngopeni lan nglestareke marang budaya ing tlatah Sragen bisa mawujud kanthi ridhone Gusti Kang Murbeng Gesang nduk. Amin yo amin. Dan yang bisa mempersatukan bangsa Indonesia adalah melalui budaya yang tidak membeda-bedakan tinggi rendah derajat, pangkat, suku dan golongan. Tetap bersatu kebinekaan melalui budaya Nusantara. Iya nduk bener. Contoh seperti pagelaran malam hari ini nduk. Cerita wayang dipertebal, orasi tanpa menohok siapapun. Fokus kita tetap support penuh kepada kader-kader militan PDI Perjuangan tetap solid. Dengarkan aspirasi rakyat dan terus mendengar kepada rakyat apa yang jadi tujuan ke depan untuk bangsa dan negara sesuai keinginan rakyat. Tepuk tangan untuk PDI Perjuangan Sragen nduk. Saya selaku dalang mengucapkan terima kasih untuk DPC PDI Sragen atas kepedulian dalam melestarikan budaya. Mari dekatkan diri kita dengan budaya. Mari bersama-sama meneruskan perjuangan budaya kita. Dengan budaya akan mendapatkan kedamaian, ketentraman, insya Allah akan membawa keberkahan serta kesejahteraan untuk bangsa dan negara seperti yang dicita-citakan oleh Bung Karno sang proklamator. Sejarah yang harus dipahami generasi milenial adalah sejarah perjuangan dalam merebut kemerdekaan dari kolonial, sejarah politik Indonesia dan sejarah ideologi bangsa Pancasila.
pemahaman sejarah juga disertai dengan memahami gagasan Trisakti yang dicetuskan Presiden Republik RI pertama, yaitu Bung Karno, yaitu berdaulat dalam politik, berdikari dalam ekonomi, dan berkepribadian dalam kebudayaan. Komitmen Partai PDI pilkada tetap mengembalikan marwah hak pilih rakyat. Usulan pilkada melalui DPRD disetujui hampir semua partai politik yang duduk di parlemen. Gagasan mengembalikan pilkada oleh DPRD ini akan melanggengkan pemusatan kekuasaan dan praktik bagi-bagi kue antar koalisi partai politik yang berkuasa. Saat pilkada serentak 2024 ada upaya kasat mata yang memaksakan pola koalisi nasional untuk direplikasi di tingkat daerah. Akhirnya banyak calon yang potensial tidak bisa maju atau bahkan tidak bisa menang karena kooptasi kekuasaan, apalagi lewat DPRD. Nah, ini sebagai bahan evaluasi mendalam bagi kita. Harusnya berbenah dari partai politik dan aktornya, bukan untuk mengganti sistemnya. Mula partai yang punya komitmen untuk menjaga marwah rakyat yaitu hanya PDI Perjuangan. Tepuk tangan. Iya. Wah, hebat orasimu. Ajar Pak Nduk. Iya. Iki awake dhewe wae ijen Nduk. Ana bintang tamune Jinten. Mas Gareng Pacitan. Wah, adoh Pacitan teko Sragen. Heeh. Yo, Mas Gareng Pacitan wis ditenggo-tenggo dening kader-kader militan PDIP. Mas Gareng dipapak nganggo serapat Jawa Timuran. Monggo, Cok.
nyambut gawe sing saged pisane diajar tenan kula. Oh, jan luar biasa. Nggih, Mas. Wilujeng dalu macange. Nggih. Iklan, Mas. Nggih, wonten sepur liwat. Nggih. Pratandha kula teng mriki wau, Mas. Nggih. Bolak-balik kawit Komedion, bolak-balik Punggul Kesasang. Ngaten. Sepur. Hmm. Jebul niku surasane nggih wonten. Pripun? Kula nyambut gawe derek Pak Untung ya nggih cetuk sepur anggere ngarep punine ngene, Mas. Ojo jajan, ojo jajan, ojo jajan, ojo jajan. Nggih, wah, jan nggih alhamdulillah saestu Mak Cange. Nggih. Ora nyono, ora mimpi. Nggih. Kula nggih alhamdulillah saged sowan wonten padepokan mriki. Ngaten. Alhamdulillah wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Nggih, amin. Bakunipun dedek ingat wontenipun hari ulang tahun PDI Perjuangan yang ke-53. Nggih, tepuk tangan. Kula dalam panjenengan budaya Jawa ingkang adiluhung kembang ing Kamulyan khususipun menika dulur-dulur wonten ing Lalandan Sragen. Nuwun sewu kembang ing Kamulyan gudanging seni, gudanging ilmu. Kembang ing samudayan boten kados kula ngeten iki ngengenan gur cilik pendidikane ya tipis, Mas. Kok ngoten? Wong nggih ta, Mas. Wong yo kene wae kok kene kok golek saka Brang Kidul Pacitan. Kok kene wae sing lagi latihan dinane sore. Nggih. Ya. Kabune nggih. Ingkang bakal silaturahmi kok Mas Gareng. Nggih. Nggih. Wong jenenge diokene wong silaturahmi iki bakal oke rezekine. Ngaten. Mula dulur-dulur Sragen niku mboten nguciwani saestu. Nggih. Kok bilih wonten teng ngene mriki niki wah jan luar biasa. Nggih, Mas. Srawunge yo apik. Sae. Tingkah lakune yo becik. Kula dulur-dulur ingkang lenggah, beliau-beliau ingkang lenggah menika satu-satunya orang yang dinomorsatukan di Indonesia. Tepuk tangan. Oke, mergo menungso niku gampang, Mas. Urip ceprot anggere dionehi ibuan banyu susu wis urip. Pas saged. Ning nggih to, wong urip ki penak, Mas. Wong urip ki penak ketu ceprot teng goreng ngalam donya sing penting digawe banyu susu, banyu bening ki wis urip. Kok saged. Ora butuh banyu tok. Lho nggih cukup iku lek bocah cilik iku cukup kanggo banyu susu kanggo banyu bening. Nggih. Sing ngabot iku siji, Mas. Pripun? Tanggung jawab. Jawabe. Kula tanggung jawab niku mboten enteng kados Pak Dalang nanggung yo seniman seniwati. Nggih. Nanggung sinden, nanggung yoga, nanggung kula, nanggung samudaya. Nggih, Mas. Mboten kados ngoten beliau Bapak Untung Wibowo. Nggih. Nanggung sak Sragen iki gawe kompak ben ngerti marang budaya, ngerti marang partai PDI Perjuangan. Nggih, alhamdulillah. Mas Gareng. Menika inggih Ambarasa ingkang 79 Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri, Mas. Nggih, wanita kuat, wanita hebat. Leres, derek ingkang alhamdulillah beliau Ibu Megawati Soekarno Putri sampun yuswa 79. Nggih. Ulang tahun ing Sragen muga-muga rezekine kaya udan. Amin ya Allah. Kebaik berkah, Mas. Berkah ing barokah Nggih. kata rezeki panjang yuswa. Nggih, Mas Gareng. Wonten dawuh DPC PDI Perjuangan sudah mewadahi rumah aspirasi, Mas. leres Rumah nasionalisme dan rumah kebangsaan. injih Tidak luntur tetap berideologi Pancasila. injih leres Menetapkan UUD 1945. nggih Berbhinneka Tunggal Ika NKRI harga mati leres lah serta kawasan Nusantara, Mas. injih Mula orang ana lan ora lokal banyak kader-kader PDI yang menjadi wakil rakyat maupun pengayom masyarakat seperti halnya Mbak Wulan Purnamasari menika, Mas. injih Nggih. Menika DPRD wonten tingkat provinsi Jateng, Mas Gareng. alhamdulillah pinaringan seger panas kebaik barokah kata
barokah rezeki ditresnani marang masyarakat se-Indonesia. Amin. Nggih. Beliau yang mampu mentransfer, mengakomodasikan, mengkomunikasikan aspirasi-aspirasi dari masyarakat serta program beliau yang sudah diwujudkan jenengan atau buatan program-program Pak Ulang. Program-program tersebut di antaranya aku yang ora grepek wedi yang mlebu ning hukum. Lo baris mawon sing semisal kula kapal lek kleru ning koko loro iku mlebu wedi golek mlebu ning keranda hukum. Mobil kang nomor 9 menika wujudipun setiap tanggal 10 mulai bulan ini dan selanjutnya tiap bulan pembagian dapur umum ke masyarakat. Tepuk tangan untuk program Mbak Mulan yang telah berjalan bulan ini. Ini berjalan berlanjut loh Mas. Leres, muga-muga Mas. Zaman biyen mbokku, mbahku biyen sing jenenge pawone dapure urung bungkut, paribasane sasane goneng jomblang nek timbo. Alhamdulillah gerak cepat beliau Ibu Mulan, alhamdulillah sampun rumahku Mas. Alhamdulillah. Terus napa malih? Ingkang angka kalih menika respon cepat kepedulian PDI dalam cepat tanggap kebencanaan dalam memandang latar politik, ras, suku, agama dan budaya. Ini terbukti wonten Aceh. Saestu Mas. Hanya partai PDI yang cepat tanggap dan respon untuk bencana Aceh. Ribuan ambulan dikirim. Wah, kalau nek ningali ambulan PDIP niku merinding Mas. Nggih, leres. Saestu. Wong jenenge tenan ngomong tulung piye tenan abot sanggane lho Mas. Nggih, leres. Lho nggonku kene wong loro malah dijegile lho Mas. Kok saged? Lho, alhamdulillah wong loro iku tanggapane mlebu ning aku. Ora. Nah, niku kula Mas. Kula wong jenenge wong tulung kanca, tulung bangsa niku paling abot sanget. Mila napa niku beliau panjenenganipun Ibu Wulan anggenipun menika sampun pambiyantu napa mawon mugi-mugi dipun berkahi dening Gusti Kang Maha Agung kebaki barokah kathah rezeki panjang yuswa. Program selanjutnya menika pentingnya sosialisasi media tradisional, bentuk komitmen dari Mbak Wulan dilaksanakan setiap bulan secara merata di Kabupaten Sragen. Lah niki gebrakan baru Mas. Media tradisional. Leres carane yo enek wayang. Nggih, leres. Campur sari, ruwatan, leres. tari daerah sing ngetokne seniman-seniman lokal termasuk dari agenda beliau. Nggih, jenengan ngertos mboten Sragen itu memang terkenal irama gecul. Sragenan nggih sampai luar negeri Sragenan itu. Leres Mas. Wong jenenge Sragen ki apa wae lagi krungu swarane wae wis menghibur. Apa meneh menika karyane. Nggih, karya-karya Sragen itu luar biasa. Leres oleh nek gone Jawa Timur anggen Sragenan metu wong ya wis set niku kangge Sragenan. Nggih, nuwun sewu macange. Beliau Ibu Wulan menika gaipun wonten pundi nggih Bu? Nggih macange. Mangke diaturi pingkah. Nggih, tak pengin monggo. Saestu sakniki mawon kula jenengan budhe wonten niku kangge macan sing pundi. Lah bulan jenengan niku piyambak no. Bulan pundi ngoten. Nggih bulan nggih. Nah, bulan niku piyane sing cantik niku Mas. Kagem tesma. Nggih, kagem tesma. Gatipun warninipun napa niku putih semua abu-abu. Atine niku nggih tegese niku teko pupu sing getih nganti marang PDI Perjuangan. Amin ya rabbal alamin. Lah niku kabine masukane bajune niku sing tengah ada sing Pacitan lurik. Oh lurik saking Pacitan nggih. Nggih, lurik niku lurus tur tarik. Tegese beliau Ibu Wulan menika selalu lurus dan selalu tarik. Nggih, Mas. Lah, sak sebelahipun Mbak Wulan menika Mas Untung Wibowo Sukawati menika selaku Ketua DPC Kabupaten Sragen, Mas. Program beliau wonten tanggal 24 Januari DPC PDI sebar bibit ikan nila Mas. Sebanyak 7.900
program ini termasuk program konservasi alam, Mas. Alhamdulillah. Ora ketan aku 2020 iki konservasiku untuk lomba burung ora enek, Mas. Wonten to, Mas? Jenengan kecomania to? Walah. Wong aku duwe manungsa ora tau adus blas. Mas. Nggih, pripun? 2022. Izin. 2023. Izin, Mas. 2024. Nggih. Setiap hari ulang tahun Kabupaten Sragen, Izin. saya itu ketua panitia lomba burung perkicau nasional. Ketuanya saya. Terus nggih, yaitu program dari pelestari burung Indonesia. Nggih termasuk Nggih, program pemerintah. Nggih termasuk majelanipun Pak Untung Wibowo niku. Nggih. Alhamdulillah. Nggih, Mbak Menawi mungkin kepedulian beliau-beliau ditingkat lagi untuk komunitas-komunitas kicau burung di Sragen. Amin. Itu untuk menaikkan UMKM daerah. Ya. Ngoten, nggih. Mas Dalan. Nggih. Iki mau jadi wayangan dari ulang tahun PDI Perjuangan apa ulang tahun Kicau Mania? Loh, aku arep ora asil. Orang usaha iki ra sido lomba ya. Ya, ora dadi boyo apa-apa, Mas. Ipak kurang hidup di. Iya, itu ki beraneka ragam. Nggih, Mas. Sing hobi wayang yo oke, sing hobi dangdut yo oke, hobi manuk yo oke, hobi iwak oke, sapi oke. Orang itu yang bermasyarakat mulia itu seperti itu. Nek jenengan kok manukmu mungsa manukku ya ora bakal menang. Kok mungkin wong aku dhewe cendhet tapi megugruk ae kok. Nggih. Mbak Ulan Purnamasari kalian Mas Untung Wibowo Sukmawati katuran minggah mriki, Mas. Lah ini ada lagu Mars PDI, Mas. Wah, istimewa malam ini. Monggo lagune Mars PDIP kagem mapak rawe Mbak Ulan saha Mas Untung Wibowo Sukmawati. Monggo, Cok.
Mas Gareng. Matur jauh. Niki pembagian doorpress lagi. Wah luar biasa Mas. Doorpress masih 45 loh. Laras. Lah, monggo. Bulan apa gantosan? Mas Gareng mawon. Nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Ulan sama Mas Bowo. Nggih, saha Bu Yuni. Bu Yuni tesih tresno kalih seniman-seniman Mas Gareng. Alhamdulillah. Wonten bintang tamu melih. Kita panggil Mbak Winong Nawang Wulan. Nah, spotnya Mas Kirun, Mbak Menawi spotnya. Nggih. Nah, sing diteni Winong iki kok. Sing diteni. Nggih. Arep lagi wae mafia. Nggih. Soale tak ganggu sih. Nggih. Iya. Apa kesan dan pesan malam hari ini? Wah, ini sangat luar biasa. Saya tadi kesini udah habis nasi 2. Oh, istimewa. Ambil sing pekak-pekak itu. Kayak nggih. Kayak bendan tapi duduk bendan. Kuwi pokoknya 1 terus gorengannya sak kresek, terus sampai sate usus, sampai leker. Udah mau. Itu ada ayam, mingkong sama dewe. Awakku iki mampu nyelek. Lha jenenge mung gue iki biasane nek sing dadi yo paling pagi yo gontek sithik ngono. Lha kok gorengan sak kresek. Doyan aku, Pak. Seneng gak Nong ngelipur warga masyarakat Sragen di aula Pastilah. DPC PD Perjuangan. Pasti lho, Pak. Panitiane hebat toh, tanggung jawab toh. Hebat. Ning aku malah mau gak bonge aku arep mau. Anak itu loh, boleh. Minta. Makasih. Iki Ya ora kuas tunggal iki bentek gorengan sak kresek. Mau lho Pak Guru ya. Aku malah pakai bahasa Inggris apa. Pokoke nyebut apa. nganterke lelipur Mbak Wina. Iya. Monggo niki merdeka, ndak ada permintaan. Ada permintaan. Iya. Barangkali Bapak Ibu ada permintaan, Bu. Dangdut, jelek dangdut. Oh ya pasti dangdut ya. Ya aku ya. Apa slagenan? Slagenan didangdutke. Dangdut ya. Dangdut. Lho lagu napa, Mas? Propang. Oh. Bisa aja. Boleh. Mbak Ina, coba itu mbaknya yang pakai itu apa itu ke Jawa Timuran. Oh iya, Ada dari request lagu berapa? ada request lagu Bu, bareng kami. Oh capek gunung. Terus itu enten Mbak Wina, Pak Eko Muji, menika DPRD dari Partai PD juga, menika remen ngawer sinden. Menika piye sing bagus menika kali Pak Parno nika nggih. Menika Mas Eko Muji. Wah, hebat niku. Yang pakai batiknya ini ya. Dari bajunya Pak itu kayaknya Jaroko deh warnanya abang ya. Jadi Jaroko semangat ya pakai ledeng kain teko. Jauh panjang dari mulut timbalnya menriki loh Pak. Ngerti ya modelnya jalan ya ampun. Lagi. Belum saling. Aduh. Doakan saya cepat lulus ya Pak. Nggih. Iya, doakan saya sukses sampai kayak Bapak. Amin. Dalam. Enggak, jangan dulu.
Tanggal Pak Eka bisa. Tidak, ditakoni. Aku ndak mau dulu, aku kuliah dulu. Boleh cerita lu, Pak Eka Muji, dari dari Mbak Rino, iya. Iku aku pamundutan kangening ati nggih. Oh, kangen hati. Nggih, sagenan no. Monggo to. Apa aja Mbak? Mbak biasane Pak Eko niku ngembang kok. Wah, Duit songgo. Mbak Wino sing ngancani. iya. Kangen amunia. Monggo to. Monggo kangen ati. Monggo. Karina, apa ini ini mau beli ya, mohon kami ya. Nggih, nggih. Ini aku Pak. Nggih. Aku Pak jenengan tenang mawon. Mboten lho Pak. Mangke wonten Pak Ketua DPR. Pak Ketua DPR yang Pak. Mangke badhe Nambah ya. kalian Mbak Bibita. Mbak Bintisa. Wakil rakyat PDI luar biasa loh Pak. Ya, pripun? Seneng budaya kabeh. Sistem hebat-hebat. Kok iso ya? Lah, iya. Jenengan nek nganggep kaya susah pisan lho, Pak. Matur kali Pak Ketua. Pak Ketua ya. Bapak. Pisan, ngoten lho, Pak. Mboten larang nek. Monggo sa. Lagu ini pun kangen ngati. Dados.
Iki mesti repot. Nggih. Nggih. Matur nuwun Pak Muji. Matur nuwun. Ampun wis wantene saya terus yo repot ngono kuwi nggih Pak. Matur nuwun nggih Pak. Ya. Dan jualan nang jagat tenan. Baik. Terima kasih ya Pak. Saya duduk boleh enggak? Monggo. Mbak menika Mas Gareng wonten Pak Ketua DPRD mbok menawa pareng ular-ular napa nyumbang lagu. Izin. Monggo. Bapak Suparno. Monggo. Benar tepangane kali Pak Suparno. Pak Suparno wong panjenengan kok dari gelas. Sing begini. Bapak mlebet kantor. Oke, Burkita. Nggih, Pak. Nah, Burkita. Monggo. Sepote Mas Kirun, mbok menawa pakai pamunggun Bandung. Nggih. Oh nggih. Ketua Komisi 3. Oh ngaten nggih. Monggo. Oh nggih. Ayo. Cemburu ya. Pakai ngeblek. Pakai ngeblek. Lelaki ini mesti melupakan yang pertama. Nah. Loh, Pak Angga, kowe mau ngerti Pak Angga sing Dia tahu dong. sing ngendi ta? Orangnya sendiri. Kita golek Mas Angga. Mas Gareng. Pak Parno pun kersa mriki ya, Pak Parno. Nggih. Oh, Bapak Wakil. Wah, ini Mbak Bibita, Jumeneng, ya Pak Ketua. Nah, itu spesial kado Pak Angga nih, Mbak Bibita. Tenang ya, sing undangan dewi ya kuwi. Iya. Sampai gak lupa Angga. Sing ngundang sama dia. Nggih, Pak Suyanto. Pak Suyanto. Monggo Bapak aturan menjawab iki Pak Yanto. Pak Yanto. Nggih. Alah, teman kok ya. Udah ditagih tuh Mas. Lujeng dalu Pak Yanto. Ini sapur. Nggih, pilujeng dalu. Nggih. Wonten dawuh. Monggo Pak Yanto paring ular-ular napa badhe nyembah lagu. Pun sak kesowan jenengan. Nggih, badhe kamawan Bapak. Nyuwun izin dumateng sedaya para tamu lan Nggih. tamu danten. Tamu PDI Perjuangan nggih. Nggih. Jadi luar biasa. Luar biasa. Masih menunggu. Nggih. Nanti doorpresnya yang dua, yang berapa itu? Nggih. 5 ya Mas. Nggih, masih 5 Pak. Ya, terus ini juga masih banyak. Nggih. Itu nunggu ya. Nggih. Ditunggu sepeda udara sing promo terus Sepeda listrik. listrike kali siji. Nggih, gome niku Mas. Nggih.
Iki langsung nyanyi nopo tak dawuh iki ke masyarakat monggo. Niki anu komandone pripun? Dorkase mengke napa sak Mengke wis mengke Pak. Tolong dan Kemerdekaan iki Pak. sabar. nggih nyanyine lagu wajib mawon. Niki wau Pak Ketua DPRD kula kan nyanyi. Ngaten nggih. Kali Pak Ketua DPC niki Ngaten. lembakan teng pendopo Kabar bener. lagu wajib perahu layar. Lho, sembah nuwun saya. Pak Yanto, alhamdulillah. Iki Pak Yanto nggih. Nggih Pak Yanto. Pak Yanto, sekretaris iku nggih. Yes, sekretaris wonten DPC. Aman do, sekretaris sing Wis ditulis sama itu wis ditulis. sampun nggih. Oh, Nggih Pak. kita sampe itu iki sebenarnya wis tulisan tegese iki lek mriki nyanyine lho nembang iki pirang lagu. Nggih. Ya, apa? Lagi kita cicil iki Pak. Lha yo tegese apa iki kok aku baru terus goro-goro kan. Nah, nggih. Sing ngandem Pak Dalang. Nggih Pak Yanto. Pakai sak juta kuping ku dilumi. Ya. Nggih, nggih. Sembah nuwun Pak Yanto. Nggih. Iki mengke kula kepala Iki sing ngancani nyanyi. Akhirnya perkara sampeyan Nggih, sembah nuwun. Mengke kekurangane Pak Ketua DPRD. Oke, baik. Matur nuwun, matur nuwun. Kang ya Allah, ngene lho Duk. Tiba kemil Mas Gareng. Kadang kok yo cangking kecemkiwe gendreng ora oleh nek iki dina tebo cangking. Oh, tibane cangking. Cangking alhamdulillah kula nggih nyangking rejeki saking beliau Nggih. Bapak Suyanto. Oh, ngaten. Alhamdulillah. Kita kuwi mau gendreng kaya. Gendreng iki napa? Tapi di saking kecemkiwe glendreng. Glendreng iki mek laku tok. Oh, nggih. Dan kita nembang lagu napa? Damel militan-militan kader PDI. Monggo Cok, enten pamedhut boten. Saking Bapak Ketua mbok menawi ngersakne lagu. Langsung Lajeng kanca-kanca. Monggo Pak. Monggo Pak Ketua. Monggo nggih. Pak Ketua nggih. Duduk monggo arek tenan. Sugeng dalu Ajeng sing dalu sampun nggih tasih sami remen paringi pangestu dumateng DPC PDI Perjuangan Kabupaten Sragen. Akhiripun mengeti dinten ulang tahun. Baik Ketua Umum maupun partainya, penontonnya masih luar biasa. Matur nuwun nggih Bapak Ibu. Nggih, matur suwun. Niku mboten ngrenteni kula nyanyi. Lek cangkeme. Ibu Asmara. Iki tenan ya wonge lek jenenge wis ngerti Ibu Asmara ku paribasane pun Ibu Asmara ku panggonan wong cilik lho. Kula beliau Pak Pak Wibowo ini Pak Suparno. Alhamdulillah kira agak telek-telek wae lho kaya iki ngerti nek wong cilik. Gubuk Asmara kok dipinangkali. Thank
Nggih, Bapak. Saya zaman nom-noman itu saya kuat. Wis tuwa wis ngosan. Nggih. Catatan sadrone bernapas rapi romo. catatan sadrone
Nggih. Masiko tadi Mbak Sinten. Sampun sekretaris kan sudah menunjukkan. Mas Gareng sak koncone. Oke, sembahun. Suwek-suwek. Boten monggo diberi kita. Sembahun Bapak. Pikantuk berkah saking beliau, muga-muga dados rezeki kang barokah. Amin, nggih. Enten Mas Gareng. Pripun? Nggih, Pak. Nggih. Ah, ketemu ta? Petruk to di bawah. Lah iki rek teko ya opo? Ya iki wis pada kono. Mas Gareng. Pak Ketua DPR menika alhamdulillah peduli dengan wayang kulit Mas Leres. Saestu Bapak menika niat ngopeni dandani lan dadi payung. Nggih, mboten kok ngumukke mboten. Katane ngoten agenda wayang kulit beliau niku banyak Mas. Insyaallah ke depan. Napa boleh iki kula dipun pendepati dawuh. Nggih. Beliau Pak Giarto. Ngaten kali Pak Biasa. Nah iki sekretaris wis iki bendaharane. Bendaharane Pak Karno mau, Truk. Lha iki Pak Giarto. Pak Giarto nggih. Pak Giarto badhe minggah mriki. Oke, ngaten nggih. Nggih, monggo. Sama nika. Nggih, Pak Birgita. Ya. Kowe jumeneng nang, Nduk. Ya. Tuk, Pak Giarto. Monggo. Willy Jendalu, Pak Giarto. Nggih. Sembah nuwun, Pak. Perintah Pak Ketua DPRD. Nggih. Manut ngene manut disetrika. Nggih. Bapak izin jenengan tadi. Jenengan biar nonton yang belakang. Bendara DPC Pak Karno nggih Ketua DPRD. Saya kula bendara fraksi. Oh, ngaten Pak Giarto. Bendahara fraksi beliau Bapak Sugiarto. Dari Pak Yanto sekretaris DPC. Itu Nggih, kula pewayangan. pewayangan. Pewayangan sekali pun medal. Nggih. Kalane ati pun medal. Sampun. Pewayangan. Pewayangan. Nggih. Jangan dia. Media itu emang dekat dengan kesenian. Kesenian. Nggih. Hidup dengan budaya itu kita menjadi indah. Indah. Hidup dengan seni kita menjadi meriah. Maria, hidup dengan agama Kita bisa menjadi terarah. Hidup dengan ilmu Kita menjadi muda. mantap. Konten perusahaan. Perlu satu sedur. Orang kentang lagi. Nggih, monggo. Nggih, karo ngenteni kibote iki Nggih. sama Pak Sauto. Wayang. Nggih, wayang. Monggo. Pewayangan.